mandonga kagem Kyai Sukosari muga-muga tetep lestarian yen nyambung tali silaturahim anane mung biyuk rukun anane mung manunggal nengenake persatuan dan kesatuan ya banjur iki mau yang bernapaskan islami hasbunallah mergo laladan kene iki dikupeng karo nuwun sewu pondok pesantren lan uga tempat ibadah becik kuwi masjid apa dene musala langgar ya tur Kyai Sukosari khususnya Kyai Demung ingkang meluk agami Islam rata-rata tumajuh panembahan pangeran ya saya lamun to nindakake salat masjid ora nate ana daleme dhewe-dhewe mesti berjamaah ana masjid utawa langgar tenan buktine nalika sore mau jam 3 wancine adzan asar Allahu Akbar Kyai Sukosari langsung gruduk neng sawah neng sawah lah masjide musolane liwati sawah kono oh iya nek elok alhamdulillah Sukosari sangat indah Sukosari sangat megah ora montro-montro bersih desa prasasat kaya hari jadi Kabupaten Ponorogo tepuk tangan untuk panitia Sukosari adicara becike nganti kaya ngene elok menanan wis sore ditata kanthi lancar persiapan wis pirang-pirang sasi kok iya monggo janjane acarane bersih desa tur manut dawuh sing tak tampa ning Sukosari iki sarta suwe ya kuwi ora ana layangan dalam rangka bersih desa ngono banjur ana usulan ana aspirasi saka para warga masyarakat mbok wayangan ben engko disane iso rukun men untuk berkali Gusti Allah lah gandeng perangkat desa dipanggilane karo Pak Lurah Pak Slamet anane kok ngamini kersane warga masyarakat lan ini bukan yang pertama untuk yang terakhir manut pangandikane Pak Lurah akan dilestarikan dalam rangka bersih desa tiap tahun tetap wayangan ing Sukosari ya kaya ngono kuwi dawuh sapa dawuh Pak Lurah mongko lurah iki pimpinan hambaké bawa leksana ora kena nglintasi pangandika sing wis kabar dadi umpamane kok njur taun ngarep kok ora wayangan nanti Sukosari apa-apa ora tanggung jawab iya wong inti sarine nok supaya nuwun sewu kabudayan iki rembaka ya kabudayan rembaka antake karo warga padha guyub rukun ya Pak matur nuwun karo Pak Kades Pak Slamet Daro ini ya kalian Roko Mas Sekdes Andri Kurniawan ya wis ngelincai lalu Mas Andri ketua panitia ya kuwi Pak Iswani Kewer ya terus Pak Kadus PLT ing Demung Pak Eko Budianto Sinengkuyung ya kuwi Kadus lan uga warga masyarakat di 6 dusun bersih saka Demung saka Bulang Bangun Sari Krajan Danyang lan uga Tulang ya Sinengkuyung paguyuban Singa Taruna lan sing penting meneh supaya kabeh sing nyambut gawe iki ora lesu ora resah ora apa kuwi jenenge banjur kelangan apa bebayane matur nuwun marang sing juru masak wabil khusus ibu-ibu wong pawon tepuk tangan untuk ibu-ibu wong pawon ya apa wis sakrah karo aku nanti aku lagi iki petuk ya mau wis foto bareng ayo kaya ora kekewo karo dalange dimpek-empek nang tengah ayo mongko iki meter tidak pada dalang sosok ora krasa lho susune iki malah meneh aku aramu terus kaya ngono ora iki mung kinarya guyon iki tangga tresnane ibu-ibu saka wong pawon marang seniman kaya ngono kuwi sing becik ngono sing apik ya matur nuwun
kejaba swadaya utawa iuran ya sinengkuyung ya kuwi saka dana pemerintah desa ing Sukosari di dukung karo para donatur lan uga untuk pangestune pemerintah ing Kabupaten Ponorogo ya disanggawe ya kuwi launching aplikasi Aku Dekat ya kuwi administrasi kependudukan desa dan kelurahan cepat cetak KTP, KK, akte dan lain-lain tidak perlu ke Dukcapil namun sudah bisa dilayani di desa dan Sukosari adalah desa pertama di Ponorogo yang sudah berjalan terhadap aplikasi Aku Dekat ya temenanan ya kaya ngono kuwi Mas wis derek nangani bagyo derek seneng derek bunga ya kaya ngono kuwi